apa langsat tanganku wis mencap-mencap yo waru-waru doyong ning pinggir kali ayu kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe koso apa yen ra kowe aku emoh waru-waru doyong kayune waru aku wis betotong kamu kok tidak tahu tahu kupat bumbune mriko aku sekarat kowe picerendo ye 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 Safitri sing ori lho hati-hati ya lianggone prajurit kuda. Awas.
Sayo. Oh, sâu nghịch nhỏ. Asik. Oh, oh. Savitri sing ori Abah Wirus
Dangdut kreasi. Juga ketlati semea merati mari kangen muka-muka tersahabat hatiku dadi tentrem amulan netro kang tajem mari kangen bulan siro netro tajem biasane Yo. Ae. Yo. Oh ah. Yo. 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 Oh ah. Yo. Yo. Oh. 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 Safitri. Memang. Kae genderane kuwe bakang awe-awe Hatan putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis mardika handhet dasar Pancasila Bupati kalane sekolah 17 Agustus sesini nuju taun 1945 rambate rahayu walau wis foto bare rambate rahayu walau wis
Savitri. Memang. Oh. Savitri. Memang.
Ae. Doa. Ae. Oi. Oh. Yo. Goyang dikit yo. Tapi Triputra memang anda asik. Oke. Campur Sari Trunggo Sapi Triputra Papat itu Pati Murah dipimpin kalian Mas Handoko. Memang Masa kini wes ada tukang mijet golek gawe kecrek sapa sing krasa kayake wes ada dicelok mijet bae bareng-bareng Sabit Ribut ngendi bae wis adate ojo diece yen beneran awak lukrah bisa sumya boyong pegel awak kesel diingel-ingel yen ora ngandel ojo anyel mundak kogel ngendi bae wis adate ojo diece yen beneran awak lukrah bisa sumya rasa meri wong saiki akeh sing lali jare gengsi jempol mikirke sing siji kelas tinggi lembut hati tukang pijet di pipi kecrek
Safitri, Safitri. Memang. Sing ori, sing ori. Safitri Putra sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Memang. Awas. Ayo ya, hati-hati rada mundur ya. Oh, oh.